dari Taksi Budoyo dari Desa Kates. Dan tidak lupa yang kami ucapkan matur suwun dari Keluarga Karyo Keramat Rasid Sawadya Bolong. Dan dari Tukar Kawruh kami ucapkan terima kasih Bapak Takim dan Mas Bagio, Mas Bejot Sawadya Bolong aturaken matur suwun rawuhipun dari Tukar Kawruh. Dan juga kedua dari Bolo Sewu Medun Kangkring Kasuci Rahmat matur suwun rawuhipun. Dan tidak lupa dari Reco Celeng Monkaryanto Kampani Sawadya Bolong matur suwun rawuhipun. Yaki Pak Alonsori Sawadya Bolong matur suwun rawuhipun. Dan dari Lembu Suro Kang Mas Negro, dan dari Satria Pecut Kang Mas Agus Mbah Darmo Sawadya Bolong aturaken matur suwun atas rawuhipun. Dari Paso Kali Rejo Tangan Kang Mas Luah. Dan tidak lupa kami ucapkan terima kasih kepada Macan Uli Gemuk. Baca tresno yomong sliramu tegang ono yen wani rapi saturu bayanganmu wis mlebu pikiranmu. Kaya ngene rasane mong tansah kangen pengen weruh wong ayu, pengen wong ayu. Apa bisa aku nyanding sliramu yo wong ayu sing dadi pamujanku. Sapa dadi wong ayu? Sekali lagi yang mempunyai karena ada mobil yang mau keluar. Sekali lagi mohon perhatiannya untuk yang mempunyai mobil ATV yaitu gudang beras tolong di karena ada mobil yang mau keluar. Sekali lagi terima kasih matur nuwun. Matur suwun sekali lagi kepada Bapak Sokeh yaitu Ketua Pademangan Blitar Timur. Matur suwun rawuhipun. Kula aturi kendel pinarak nggih. Kula ingkang gadahi kekuatan boten saged ngamu panjenengan Mas nggih. Yo, serem-serem. Untuk oleh wasit yaitu Bapak Sikam dari Tukar Kawruh, mohon naik di atas panggung. Dan Mas Booking dari Malang, sekali lagi kepada Mas Booking dari Malang untuk rolling wasit kami silakan naik di atas panggung. Dan Bapak Sikam dari Tukar Kawruh. Ya, untuk rolling wasit Bapak Sikam dan Tukar Kawruh dan Bapak Booking dari Kota Malang silakan naik di atas panggung.
Sam dan Bapak Bogeng dari Kota Malang dipersilakan untuk naik di atas panggung. Yo, dipotong, manut basit. Lagi dipotong, yuk dipotong. Ora, yora. Saking bola sewu, Mbah Mas, matur suwun rawuhipun. Nggih. Ya saking kula berkarya nggih matur suwun. Matur suwun Bapak Wambing. Terima kasih atas penawon panjenengan sami Kang Mas Suryo dari pojok Gunung Rukun. Bapak Wambing selaku Ketua Paguyuban Timban dari Blitar Raya. Matur suwun rawuhipun. Mugi-mugi sak kondur panjenengan saking wonten mriki dan dumugi wonten ing dalem suwan-suwan. Nggih matur suwun. Nggih matur suwun Kang Mas Tarjo, MC-nya kondang Timban seluruh Kabupaten Blitar Raya. Dan Tulungagung tergelek matur suwun rawuhipun Kang Mas Tarjo. Mugi-mugi sak kondur panjenengan saking mriki tetepunan saking Boyolali Remagi ngantos dumugi wonten ing dalem suwan-suwan. Basit, aja bubur Mas. Yo, aja misor-misor, aja bubur. Ini kabeh golek sedulur. Ora golek permusuhan. Yo, di tengahnya, di tengahnya. Matur suwun Pak Suji dari Macan Putih untuk matur suwun rawuhipun. Matur suwun atas terselenggaranya partisipasinya sehingga terselenggara pada kesempatan siang hari ini. Pendekan dari Purwodo Karyo. Yo, persahabatan. Mas Nyambi Sawalatikan dari Tulungagung bersatu Kang Mas Nyambi pemain lawas jago ganas sih, jago ganas. Yo jago ganas Kang Mas Agus.
perjuangan Cambuk Ulung Jalur Mampang saking sabentar Manunggal Jalur Mampang mugi kami ucapkan terima kasih atas penawar panjenengan sami matur suwun Pak nggih matur suwun rawuhipun wong atiku